yo HP-mu. Kuwi anu. Lek ngene iki videone bokong wong. Ben. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nun dumateng Bapak Sukamto keluarga ingkang kawula hormati. Ugi dumateng para sesepuh sesepuhipun mriki daerah iki ugi ingkang kawula hormati. Dumateng para rombongan kulawarga seni Kudu Kepang Turangga Jati Budaya ingkang kita hormati. Dumateng Bapak Lurah berserta pangkat-pangkatipun Desa Rejo Agung 49 ingkang kawula hormati. Ing mriki keluarga besar Bapak Sukamto anggadhahi niat utawi hajat nggih menika wau resepsi pernikahan putra lan putrinipun. Mugi-mugi lare menika saged dados tiyang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Pramila ing ingkang kalih nggih menika Bapak Sukamto sekeluarga ing kala wingi anggadhahi niat nggih menika nggadhahi ujar waktu Di sana itu ada menyelamkan putranipun ingkang nami galih menika badhe ananggap seni Kudu Kepang Turangga Jati Budaya dereng dipun ngersakaken. Pramila ing siang menika badhe dipun reksanaken lan dipun luwari ujaripun Bapak Sukamto. Mugi-mugi Bapak Sukamto sak keluarganipun pinaringono rahayu wilujeng Ayo ngerusak video. ing siang menika dipun sak lami-laminipun. Lan ingkang angka kalih nggih menika wau Bapak Sukamto anggadhahi ujar niat ngluwari ujaripun putranipun kalih menika wau mugi-mugi dipun luwari ujaripun ampun ngantos bumi nagih janji danyang nagih utang lila ing yang menika dipun luwari mugi-mugi kalaksanan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiat wal jannati ila jannatin firdaus wa barakatan rezeki wa sabatan togal mauti wa watan batal maut. Allahumma inna lana bisakaratil wa najatan minan nari wa afwan dan sabar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana jadwalipun wassalatu wassalamu alhamdulillahirabbil alamin. Menika wau ujaripun Bapak Sukamto sak keluarga sampun dipun reksanaken lan ing mriki badhe dipun terusaken nggih menika seni